sing sedina kanggo golek kaya melu kowe pokoke melu sapa ya sapa wae emoh ya ditinggal dhewe aku ingin ngetutke ya ketut melamben emoh ning omah dhewe pusing pokoke melu pokoke aku melu mas melu piye ya piye pokoke aku melu melu ning ndi ning endi wae dolan kok budal dhewe lunga kok dhewe-dhewe piye piyen janjine melu pokoke melu ya nang ados dik ya nang keramat nganggo saben apa nganggo sampo awan-awan aja ngelamun ngono ae kowe kok mutung ya nang dandan dik ya nang macak kowe tak jak kowe aja bingung panas-panas aja ngelamun